warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para tamu kepanggitan malih kalih kula Bu Adjikit absen gangsal welas. Kula Ahmad Ramadan absen 3. Kula Nur Evi absen 17. Saking kelompok gangsal. Ingkang badhe ngaturaken pawarta apaan Dian Kultur Festival. Semoga desani pawarta punika. Dieng iku salah siji panggonan wisata kang misuwur ing tlatah Wonosobo, Jawa Tengah. Sawijiné acara sing misuwur lan tansah dianakake yaiku Dieng Kultur Festival. Acara iki dianakake ing pungkasan taun. Acara iki dianakaken déning Dinas Kebudayaan kanthi nglibatake masyarakat lan organisasi utawa Dinas Pariwisata Dieng. Acara ing dina pisanan yaiku musik jazz ing dhuwur awan. Agenda menika minangka agenda wajib kanggo meriahna acara iku kajawi punika ugi wonten karnaval kabudayaan ingkang dipuntindakaken kanthi ritual saha proses pemotongan rambut gimbal. Acara iki menarik banget amarga diisi karo kesenian tradisional Jawa. Sakwise kuwi ana agenda sing paling ditunggu-tunggu ing wengi yaiku Festival Lampion. Isi agenda iki yaiku pelepasan atusan lampion ing udara. Momen iki ditunggu-tunggu amarga suasanane romantis banget. Tutup inggih menika acara kembang api. Acara menika kalebat acara panutup ingkang dipun wontenaken ing dalu. Biasane acara iku paling meriah amarga arah kembang api ing langit Dieng dadine langit wengi meriah banget. Kirab budaya utawa karnaval kebudayaan ing Dieng Kultur Festival menika dipunwastani arak-arakan peserta ingkang cacahipun atusan tiyang kangge bimbing utawi ngarak-ngarak tari gimbal ingkang badhe dipun jupuk. Kabeh peserta kirab ngagem busana adat Jawa yaiku blangkon lan beskap kanggo lare lanang lan kebaya kangge lare wadon. Dene bocah-bocah rambut gimbal pada nganggo klambi putih lan ikat sirah putih. Kirab diiringi karo kesenian tradisional lan gamelan ingkang kangge memeriahake dene acara Dieng Kultur Festival. Saliyane upacara luwatan rambut gimbal uga bisa dinikmati musik jazz di atas awan sing saiki wis dadi agenda nasional. Acara iki didadekake live musik jazz di atas awan dataran tinggi Dieng sing kerep ketutupan pedhot nalika identik karo jeneng irah-irahane. Mesti bakal syahdu banget nalika alunan musik jazz lan lagu digabung karo suasana lan sawangan apik teng Dieng Kultur Festival ing wayah wengi. Uga artis ingkang tampil ing Dieng Kultur Festival yaiku Budi Doremi, Denny Caknan, Andi, Starebit, Solce, lan Marcel Siahan. Luwatan gimbal sing biasane dianakake setahun sepisan ing ritual sadurunge bocah rambut gimbal dicukur, dheweke bakal ditakoni dhisik apa sing dikarepake. Minangka syarat kanggo dipotong rambute, penjaluke bocah mau kudu dituruti. Yen ora, rambut gimbal sing ana ing sirahe bakal tuwuh maneh senajan dipotong kaping pirang-pirang. Wis. Saderengipun upacara cukur rambut badhe dipunwontenaken ritual donga ing saperangan papan supados upacara menika saged lumampah kanthi lancar. Papan-papan kasebut yaiku Candhi Dwarawati, Komplek Candhi Arjuna,
Sendang Maurukoco, Candi Gatotkaca, Sendang Balai Kambang, Candi Bima, Kawah Sikidang, Kompleks Pertapaan Mandalasari, Gua ing Telagawarna, Kali Pepek, lan Papan Paserean Dieng. Ing wayah sore diterusake upacara jamasan pusaka, yaiku ngubah pusaka ing digawa nalika karnaval bocah-bocah Gimbal sing arep dicukur. Lelampahan menika dipunwiwiti saking griyanipun sesepuh ingkang nggadhahi adat lan mandheg wonten ing sacedhake Sendang Maurukoco utawi Sendang Sendayu. Nalika lelunga ing desa, bocah-bocah rambut gimbal dikawal dening sesepuh tokoh masyarakat paguyuban kesenian tradisional. Acara menika saged dipunpendhet diberikan bilih acara menika gadah ancas kangge nguri-nguri saha ngenalake warisan budaya Dieng ingkang sugih nilai-nilai kearifan lokal. Lajeng matur nuwun sampun nonton video kita ngantos rampung. Ngapunten menawi wonten kalepatan anggenipun matur. Kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.